apa senenge? Kok curcurate koyo wader ngono kuwi. Mikir apa to jane iki? Ah, gini iki awak saya. Bakur ra danake. Keluarga manopo jajal. Ora kapung kaya ngene iki rakyat cilik, ukla aklik kene iki. Kaya pegawai negeri ae. Ya wis to, Kang, Kang. Ora usah ngrundel ngono kuwi. Apa dhewe urun rembug kae? Urun unek-unek kuwi karo nganu musik-musik reggae. Prewe, setuju ora? Eh, musik reggae? Apa wi? Ah, serasa kakean omong. Teko melu wae to. Yo, karo nyong, teko tenang karo nyong ki. Yo, ku sik, tak sepato nang. Ora usah sepato nang. Teko melu wae yo. Sik, nyakari. Ah, sedang tarik. Hari terjangnya lereng gunung dan ladang, segenap hidup kami pertaruhkan untuk anak cucu beban tanggung. Nah, temanku bersenyum, tembakau ku kebanggaan. Sayang sayang ni sayang sayang, pemimpin tak mengerti suara hati kami. Saksi sejarah dunia punya peranan. Sayang, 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 pemimpin tak mengerti suara hati kami. Ngono, ngono, mbo, ojo, ngono, penem jero, marai gelong. Ngono, ngono, mbo, ojo, ngono, dati pemimpin, dati opanutan. Yeah.